pundi niki? Manjing wonten ing madyaning sasana Rinengga putra temanten keparekipun. Iya. Biar foto dulu nggih Mas. Kalau sudah foto manggolo do Mas turun jejer rene. Sing apik. Heeh. Do Mas di depan manggolo di belakang. Do Mas di depan. Heeh. Mas. Mas MC, alhamdulillah selamat siang. Selamat siang. Alhamdulillah saged sowan dateng pilang kenceng dalemipun Bapak Suradi. Bapak Suradi, nggih alhamdulillah niki sowan jangkep Velika Pro. Nggih, saged sowan mriki nderek seneng, nderek bingah. Buat Mbak Sari dan Mas Manten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah dan barokah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Semoga selalu diberi kesehatan, umur panjang, rezeki yang barokah, urip ayem tentrem nggih Mas. Pokoknya doa terbaik buat kedua mempelai. Nggih. Amin ngatur Bu. Selamat siang Bu. Alhamdulillah. Tesih semangat. Tesih. Oh alah ya, kula nggih tesih semangat senajan teh hawane rada Mas mati-mati. Kadohan ya wis tak rada nyedak kene. Tanane gak aduh iki gak teko. Gak teko. Sinyale ora teko. Wonten Doma sekawan manggala sekawan, Pak. Monggo Bapak Ibu ingkang dereng foto langsung maju ke depan untuk foto. Pun dipesenke kalih Mbak Sari foto unlimited. Unlimited. Nggih, unlimited. Loh, semua tamu bisa foto bersama manten. Iya. Nggih. Kecuali yang belum mandi. Oh, gak boleh. Gak boleh. Oh, ora boleh. Domas 4 maju ke depan. Domas 4 maju ke depan. Hup, jejer ngadep Rono. Madep kamera, madep kamera. Rono ki ndi, Mas? Kidel. Nek kok kidel nek kono? Kidul. Oh, kidel. Perkenalan dulu, namanya siapa sayang? Rista, rumahnya mana Ris? Kebun Duren. Langsung geser sini. Geser. Satunya namanya Isnia. Langsung geser sini. Korban selanjutnya. Satunya Safa. Geser sini. Satunya Siva. Dumas Papa joget bareng wani ya. Ya. Ora iso. Engko nek enek musike lah iso ya. Piye? Calone bunyai kira lah joget. Nyai apa? Nyai ronggeng. Nyai basingah apa piye? Lah jair ini anu calon bunyai. Ya sik calon kok. Nyicil, ora apa-apa masamu. Heeh, bunyai iki biyen nom-nomane ya tau jogetan ya. Dikasih lagu terbaru dari Feli Kanada. Diparingi lamunan Mas.
lamunan jiro lu joget bareng ya. Joget bareng sing sigrak. Ben ketoke ora anu ngono lho, ora sia-sia nanggap campur sari lho, Pak. Nggih. Bebek goreng di pinggir jalan lamunan. Kalem-kalem sike dikasih lamunan bersama Feli Kanada. Hey, tangannya di atas pelan-pelan. Hey. Hai. Main, halo main. Hey, tangannya di atas. Ayo Pelan-pelan sike yuk. Bar joget langsung iso mulih. Nek ra joget mulih. Hey. Kamu doh yai. Hey. Yuk. Ayo yuk. Nyawa kalau diwarai buke kalau, diwarai buke kalau. Hey. Hormat barang. Anu nggih mantan Dumas. Heeh. Buke biyen mantan Dumas. Oh. Apa ki? Oh yo gini. Hey. Aku mring sliramu sayang. Cahyane nyapa ada direkam yuk. Oh joget. Hey. Hey. Rada-rada. Berau pelembal berasu. Ya Wonogiri joget yo. Kelo kaca. Tak bahaya saiki. Hey. Pargoy. Yuk pargoy bareng. Ning atiku. Ayo bah. Ayo bah iki lho. Hey. Ayo deh. Aku senangku meringas sliramu foto ki inisiale A ki apa? Wonogiri Oh iya, foto saya dulu. Tangannya wi lho. Peteng, lah piye? Ngadep rono. Oh iya. Ya. Jolali sampeyan Wonogiri. Wis ya. Heh, sesuk to, sesuk. Jolali Wonogiri. Dumas langsung pulang. Ya. Ganti manggolo. Ibuke iki mantan Dumas ketoke. Heeh. Bos, ki meng tak welingi nek nang Wonogiri sampeyan nggawa Velika aku ngono. Gawonan gak apa-apa ya. Kene Dumas sing iki masih sing anu Manggolo. iki nah, kita rada padang dewi. Kuning jan kincling-kincling. Sini sayang sini. Lho. Ngapa le? Walah delok bokonge Mbak Velika ngantek jeblok. Alah, lho. Iki nyapa? Guyumu lho. Perkenalan dulu namanya siapa? Ajit, Ajit. Rumahnya mana, Jit? Lampung.
Lampung, ya ampun, jauh banget. Datang ke sini tadi sama siapa? Abang. Sama abang. Loh, mantannya ini kakak. Kakak kamu. Walah, masih sekolah? Udah kerja sih. Udah kerja. Oh, rencana berapa hari di sini? Mungkin besok udah pulang. Oh, pulang, ya ampun. Ikut boleh enggak? Boleh, ya ampun. Oh, Ya Allah. Ya ampun. Lebatin wah Bagus ya. arek melu ki akungku ning kono arek nginep ning ndi yo an. Cemplung di laut. Bisa paling joget ta, Cit? Ora. Ora. Loh. Ora iso joget. Sedikit gitu. Lah kenapa? Malu. Malu sama siapa? Sini. Di sini tidak ada orang loh di sini. Lah ya masane iblis apa piye kok somen. Oh, ini menungso tiba. Sedikit gitu ya. Heeh. Pernah denger lagu dangdut toh? Pernah. Dikasih santri pekok Mbak Nita. Heeh. Siap. Bareng ini. Oh iya, ini Iki Joko Lampung ki. ini juga dari Lampung. Sing gisul ki lho. Ini juga dari Lampung. Iya. Ya ampun, sini. Lampung kok bagus-bagus ya. Bagus. Namanya siapa? Abdal. Sandal. Siapa? Abdal. Afdal. Oh iya, kira sandal. Walat. Kesininya bareng ini, Ajit. Iya. Oh iya, besok berarti udah pulang juga. Iya. Oh iya, diajak joget Ajit gak apa-apa ya? Berani ya? Berani ya, sedikit gitu habis itu langsung pulang ya? Ya Dal? Hah? Gak apa-apa, di Lampung ada banci nggak? Ada nggak? Ya. Oh banyak, loh enggak banyak kok yo ora apa-apa kene. Ning Lampung bae ya akeh banci. Santri pekok Mas, yuk. Ampun DJ. Dikasih dijian. Hei, ayo Yo. Hei. Yuk. Hei. Ayo joget toh. Kowe ora oleh mulih nek ra joget. Ayo dah. Nah, lu. Nah, lu. Oh, yo wis gak apa-apa. Yo. Hei. Wes saubamu ayo Dal. Asik. Santri lulusan pondok isi perawan ayo durung tau kedongo aduh maju mundur Waalaikumsalam. Udah capek. Oh malu. Oh ya udah kalau malu ya udah pulang. Bar iki. Pulang. Ra isin kok Ke Lampung. Bagus wangi. polos. Iki Halah. sing Jawa ki kok mbuh ki gak ngerti aku. Ki Bar mangan nginget- wong ki kok. Bar ngingeti sing Padang ngingeti manggul rupane kayak endut. Rene, Ayo, rene ya. panggah bagian ra penak neh. Ngomong ya Kandhani kok. pane kayak debok iki lho. Tuh, iya ta. Iya ta. Iya ta. Wis Tuh, iya nyosel ta. nyesel Wis demeki susu barang. Jenengmu siapa? Lewo. Ya ta, teko jenenge. Lagi jenenge Megi. Megi. Megi tarah ngantuk, kesel apa tarah lemes. Oh, lemes. Walah. Sing nyeluk lek aku nggih sing kuwi lho. Lek, Di- kok nyang dilek terus lek. Batene ku lek piye aku. Lah yo. Anu, wo ora do mundur sik wo tak joget karo iki sik ya. Kok iki ngesane tak dhisikne ngantuk soalé. Lho, Ilang nek ini di- yo. Rene lho. Nah, nang kene ae. Heeh, nang kene ae. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Wis tak aku tak sun sayang. Kok hae. Joget ya. Tegas mangsane. Arit to piye? Joget ya. Dolah gelemmu nyapa? Sangu. Sangu, yo ku njaluk mantene wis ngongkon anu dadi manggala ke sapa?
Jadodi. Jadodi, iki njaluk Dodi. Sapa Dodi ki sapa? Lewo ki lho. Jenenge Dodi, panggilane Lewo. Heeh. Joget ya, jam 12 Mas. Jam 12. Keri ae iki lho ngesane kancamu ngantuk ae lho. Heh. Dewe ae sik. Wong lanang kudu kendel. Bareng iki. Wah, dijak bareng, Wuk. Minang, Wuk. Loh, neng kono we. Oh, sitok nyerang kang guris tok nyerang kang ngarep. Ya wis ora apa-apa. Ayo. Mainkan. Jam 12 ya. Manggolo loro ratus kabeh iki. Bangetan. Hei. Ayo ya. Peluk. Oh, sing iki gini. Mas, Hub, sik. Kelingan hub. Mas, susuku dipijeti lho. Ternoda. Kamu ternoda, sayang. Oh, teko ngarep. Tanggung jawab tak loro ki. Pelecehan anu lho, wanita lho Mas kamu. Lah susu dipijeti. Gini. Jodoh. Yuk lanjut. Kelingan manis seseme. Terus kelingan ramah kemuyune. Restolan kasih sayange. Karep atiku lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nalongso rasane ngati. Yen aku ra kelakon bisa duwe. Ayo ye. Kepala sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Joget lolos, wing arep sangu to. Yo. Ya. Sangu 50 ya. 100 kok. Yo engko sing 50 jaluk tuan rumah ya, tak kai 50. Asisten ngambil 50. Bose rek. Nah, berhubung 50, Nah, berhubung 50. we reokan dhisik. Ya. Ah. Potongane jan. Wih bang jadi harus bongkar terap aja jadi. Nah ngomong aku harus bongkar terap lek. Iki potong model apa lho? Rambut iso kaya uyuh curu nih. Tahu Apa? Oh, taruh copet. Walah, sandalnya cepet. kerese. Kerise cepet. 50.000 reokan gulung kini kuno balik rene 50.000. Kalau saya wis teko. Yo kok ditambahi mbake manten wis ta. Wis ta aman ki lho. Lah ya ta. Lah, Kes kat 50 wong loro ya, pas 100 so. Yo lho yo. Sik ben kene sing 50. Taman kok sih, taman sih. Gini. 50.000 reokan gulung kini kono balik rene. Isa. Tak warai ya. Tawarai sih. Wah, ngele cah iki. Yuk Mas, reokan. Kendangi inget ono ya. Inget ono sih. Yo cekelan miki. Ayo. Tak dede. Oh. Ah. Lo. Iki lho waraga. Reok Ponorogo.
Hop. Terus. Gini. Yuk ganti, manggolo. Sata. Iso kini kono balik rini. Gini loh. Rodok penak gini loh kok. Lu kan contoh. Inget ana ta? Kowe nek tipisu karo Velika lho. Walah kon contonin neh. Yuk contonin neh. Kon ingeti sik, diingeti sik. Wong gak ingeti lho. Wong ora ingeti lho, jeguken sirahe. Lho, ya. Jadwal gitu. Ayo ganti. Yuk, kowe. Langsung ganti. Isa. Halah. Engko tak kruwek lho engko. Tak deh. Yuk. 50.000. Lho, cash Cincing sing dhuwur. Injil saking Madyaning Sasana Pangeran Agung. Lumantar para waraga. Putra Ponorogo kang kondhang kaloka iki lho waraga balik iya loh lalas 50.000 menak 50 tapi jaluk mantene kok kene bayarane 150 kok jaluk 50 jaluk Pak anu lho jaluk sepake lho kene jaluk Pak Suradi lho sijine kene iya gelem 50 sandale cepot iya no jebol cepot bangkrut sing Velika malahan sandale cepot berdaud ya iya ora apa-apa kono rada maju kono lho lah wingkel lho contone kan delok ta wingkel jane picek kowe kok iki iso misuh ben ya tak dede tukang kendangnya cik moto oi tepuk tangan tepuk tangannya mana tepuk tangan kilo yang ngebas ya nyucuk lo dedet terus yo ya kale dedeh hei iya kalo cincing suwek jari iki nggo cincing sik katoke lepis iya suwek yo hei lho jike malih ora gulung ora padha 50.000 hei bak terus balik yuk iya apa ya kuliah anak dewi ya cukup duit 50 yang jero serogo ya iya tak jumone ya ampun susuku remuk wesnya wes ora eneng wes yo walah wes nang mulih golek panganan sak amplokane kaya ngene to no wes nang mulih tiwas susuku remuk iki blangkone gawa kabeh dikukuti go mulih gak aku jaluk besane ngono jaluk besan kok Lampung ora apa-apa gak wis ora apa yo manggone nek lokal yo ngene iki lho manggone nek lokal tolong aku diperkosa ampun nah surat apa to jaluk duit jaluk yo tak wari yo Rana Pak Suradi lha aku dhewe urung bayaran nang ngejakku yo nawa ka lho. Kana. Yo wis anu, mulai. Hei, mulai Ora tambah. Wis, dah mulai. Pak, tolong, Pak.
Yo kula 10.000 engko tak kei. Kale. Yo. Wis, nggih Pak, tugas kula sampun cekap gak wis Nggih. tugas kula sampun cekap. Kula badhe nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kres bukan iki lho. Kres Mukeri. Cukup. Titip. Oh titip ya. Hastunggor doa badhe kawas diri panjenenganipun Bapak Supriyono monggo kunjuk Pak Supriyono. Kasun berkah doa mangkatan monggo.